Wis pirang wulan iki Mbak Win? Kate mlaku papat, Mbak. Oh, alhamdulillah, muga lancar, Mbak ya. Lancar, amin, amin. Iya. Nggak Mbak leren sama busat-busut, Amin. bisa normal kayak aku. Tapi normal ya berarti. Oh, aku nak loro karo normal kabeh. Oh, coba Mbak Yus. Mbak Yus itu saya. Sesar tuh gak enak. Apa? Nah, iki lho Mbak, ibaratnya kok wong wedok iku awak dhewe iku gak kaya ibu sesungguhnya. Lek normal kan enak, besok ngerasa pembukaan, ngelarani. Anggite aku ya milih sesar ta. Ya karepe ya kepen normal. Lek sesar tuh gak ada perjuangannya, Mbak. Ya bener marine ku loro, tapi kan gak ada perjuangan deh. Apa ngetokno anak, tapi lek normal itu awak dhewe iso apa ya? Iso merasakan perjuangannya dari ibu sesungguhnya lho. Kan ngerasakno pembukaan, ngelarani mulus sampai arek metu. Iya kan? Ngerasakno ngeden-ngeden kan perjuangan. Lek apa lek sesar kan nek dibelek kan dos Mbak. Aku kan ya tetep yo loro ra, gitu sesar gak soro ta ya. Aku dhewe lho sing nglarani, saking gak kuat maro sesar. Wis gak pinter. Terus ojo-ojo dengan sesar. Enak normal bisa, kayak aku dulu normal, enak, anak loro kabeh normal karo. Enak dan bangga, terus mari ini ya cepet. Nek sesar kemarin waras susu. Wis aja direken omongan Mbak Farida. Normal sesar iku kabeh padha wae, ya padha-padha berjuang. Ngono lho wis gak usah dipikir, wis bismillah, ya sak dungakno tapi normal. Muga-muga normal. Amin amin. Sampe dongakne lah, Mbak. Aku tambah wedi ngono iku antara normal apa sesar. Gak apa-apa, basa sesar lho ya gak apa-apa, gak loro kok. Tapi lek sesar yo ngetokno duit akeh ya. Gak BPJS saiki iso kok. Erak sisan. Ya, apa bae enak normal. Enak normal berarti ya. Heeh. Nek main mudah-mudahan normal lah kok.